Kas nyantuk sani satya putya pangekase terangkara Sri Tanjung campur sari
Sri Tanjung campur sari ingkang sampun kawentar saindeng Nuswantara. Nyuwun gangsaran enem kadang Sri Tanjung campur sari Putra Mandiri Audio Pipons Production. Mas Widi ingkang kepareng berkai kendang. Tudeng tung lak tak nggih Mas nggih. Monggo. Nyambut gareng kondang kok biasa yo. Ya ya ya. Au. Kawilujengan karaharjan kamulyan kepareng dalah kali lanono Sri Tanjung Campursari kepareng badhe sowan ngabiyantor ondo bilih menes setanira jin bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam akeh taline Bapak Ibu. Cakep. Insyaallah ingkang jawab salam akeh rezekine Allahumma. Amin. Godhong salam diiris-iris. Insya Allah ingkang jawab salam gareng dongak-dongake usahane laris manis Allahumma. Amin. Sri Tanjung Campursari pimpinanipun Nyi Menggung Mbak Sri boten asring malih sowan saking Ladan Suru Kecamatan Geyer Grobogan Bersemi Arifiniji nyadung dawuh kamengko gati ingkang kinurmatan pepundhen kawula
Bapak Sarpin, Ibu Suwarti. Marak sowan kabiyat wonten ladan kampung Bugel wonten desa Tuwung. Desa Suru ngeyer grobogan bersemi. Arifin sing ngripun bayang karipinangan dan kekalih. Mbak Srinatun ingkang kepareng sampun jinatu kromo. Rangka Mas Bagus Nur Musafa. Putra Kinasih, putra Panjalu, Bapak Mukti, Ibu Jumirah. Sowan saking Duari Desa Pengkol Penawangan Grobogan Bersemi. Daya-daya nyuwun berkahipun donga pangestu Bapak miwah Ibu. Lang langkung bari agung kinasih kaki miwah nini besan kunjuk pinangan tiyang kekalih. Anggenipun ambyar wonten bebrayan agung pinayungan keluarga ageng sakinah mawaddah lan waromah amin ya robbal alamin. Selamat menempuh hidup yang baru, bahagia sejahtera selamanya Gusti Allah memberkahi. Ingga kehormatan song-song agung Bapak Kepala Desa, Desa Suru Suprambah. Karsinipun Bapak Perangkat Desa Lumantar Kaula Sri Tanjung Campur Sari nyuwun pangestu. Anggenipun kepareng badhe sowan ngabiyantara. Nuwun kula nuwun. Sri Tanjung Campur Sari kasembadan hang rawahken setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Widwati ingkang sampun kawontar saindhenging Ruswantor, sapa to sindene kok ayu ayu kabeh hara piyuh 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 piyuh. Bintang tamu ingkang sowan saking ladan Surakarta Hadiningrat. Dhuwur lembah manah ayu gandes luwes wiragane. Malah kepara sakniki Bapak Ibu panjenenganipun sinden kula menika sampun membintangi film Ikatan Cinta. Andin mati kok ya? Mbak Inces Syahrini. Artis dari Kota Solo. Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu di Madiajeng. Pripun? Mirsani panjenengan ngasih ora do kedep. Oh ngaten. Kenging napa menika? Ya nyawang parsoyane ayu dhuwur. Heeh. Hah iki nak ibarat montor, Pak. Montor. Iki nara Enmic PCX. Enmic apa PCX? Heeh. Larang berarti. Kuwi nak ibarat mobil. Mobil, Mas. Jenengan kayak mobil Kijang Puskesmas. Dowo. Eh Nun. Ya kijang iki kijang Innova ngono kok Puskesmas lho Mas. Ngangkut mayit Mas. Engko tetepangan yo nok pinunggan. Iki Adiwitok sing saka Purwodadi. Cih. Iya suwe ra ketemu karo panjenenganipun. Tak kira kuwi sampe nggone. Nggih mboten to. Lah angger dijob berimbae lara. Oh ngaten. Engko sisoke ku anake lara. Anake lara. Wingi tak jom balikke to alesane sepele. Mas Nun, aku ra iso mangkat lah gini to, Dik. Bojoku mati lho. Wi aduh aduh ra ya. Cek ngomong sapa? Wong bojone tetes sugeng sehat lho. Cek kok yo alah. Dik mele-mele saking grobokan bersemi. Nun. Odo mele-mele. Manunggal Widowati sampun sumeneng Bapak Ibu.
widodari pesinden ingkang angka katiga menika lemisale maksude. Nah yo, kok gampang ngoris. Soan saking purwa dadi rak kotane sing dadi rak yo nyatane bapak wewah ibu pesinden ingkang sampun kawentar saindenging Nuswantara. Pesinden ingkang sampun terkenal wonten tipi-tipi second. Rek tipi second lho mas. Lah tipi apa dek? Ya tipi anyar ngono lho. Anyar ki ya kebiur laran di stepok kok ya. Mbak Ayu Plexi Menakwati cedit-cedit. Monggo. Mas Eke. Nun. Gendong. Ora aja gini kok ya. Gendong. Ayo biasa. Ana sing ganjil mah apa to? Apa, Mas? Ana sing ganjil sithik. Gendi. Kita ndak rada kenyil-kenyil ngono. Kok kenyil-kenyil lho, Semro? Lah, mbok. Iya. Wilujeng rawuhipun Cahayu. Catur manunggal widodari ingkang kula sekawan. Menika ugi mboten asring malih. Bintang iklan sabun kesehatan Bapak Ibu. Ugi kemarin sudah membintangi iklan pasta gigi merek Odol Close Up. Mbak Salsa. Monggo, iki ya gendong. Pak Joko. Nyuwun tulung Mbak Salsa dipun gendong. Oh, pas datang bulan. Lagi nas soalnya. Oh, oi. Aduh, tak ketung tak. Setunggal kalih tiga sekawan widodari. Pamekaten karsinipun para tamu kakung Sumano Putri langkung-langkung rombongan Bisan Sutresno. Kalau piyambak lumantar Sri Tanjung Campursari Garing Desa Kepareng Bathi Sowan Ngabiyantara. Mas ya ada satu Mas Garen. Nun. Pansel kok mbah kowe iku. Iso. Lho mbake mari gawane sing nggowo jago mau. Oh gawane jagoan niku. Gawane Bathara Parti mari niku. Berarti mboten penyanyi. Niku sinden nggih, penyanyi nggih. Penyanyi, Mas. Oh, kang garing ora pirsa. Tak kira ya demenane Bathara Guru mau kok ya. Lah nyatane ya ontak kantik nang ngarep ora kaya. Bapak Ibu, tiba saatnya bintang tamu yang nomor 5 dan ya. Kita sambit aja. Sambut. Hah? Sambut. Sambut ki ndak kaya sing di kain dhuwur kuwi ya. Rambut. Oh. Rambut. Mbak Rizli Zakia. Sampai-sampai ngaturaken menjelang siang segeng hampir sani salam pambuka Sri Tanjung Campursari memang ya garing desa Sowan Ngabiyantara lumantar Putra Mandiri Audio Pipons Production segeng hampir sani salam pambuka kebiar Campursari Sri Tanjung yo. Aturakan semoga oh.
kasebatan sonipun setunggal kalih tiga sekawan gangsal widodari widowati Sri Tanjung Campursari. Mingkar mingkuring ukara klungdhek akarana pakartining ilmu luhur sinawang ras mining kita desmas sinopo sinu angel kula males kali sing kendang niki sa 12 dino amor terus sinopo sinu karato des mreh katareta pakartining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agom mo ageming aji sekaripun Mbak Ayu Inces yen Cinandra aja dipleroki mas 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 aja dipleroki Jawane teko kudu kula nuwun teko kudu ngaturke salam leres Mas Gareng S3 apa itu senyum sapa dan salam begitu Mas wong Jawa aja nganti lang jawan pas beneran aku ki jane sing kelangan aku ya apa kene ra usum yo ono ri kok jek bose mariane apa urung teko ora usum kene kan ae ape yo jagone ilang mah ya eh. Maka salam. Nggih. Wong Jawa jangan tilang jawane, tepangan uluk salam kenalan Mas Gareng. Nggih, sadherekmu dalem ngaturaken wijeng siang Bapak Ibu Mas Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sami jawab, bapak-bapak melongo nyawang kecantikanku Mas. Oh, terpesona. Nah, unen-unen ngene Mas, wong salam ku sunah nek jawab ku wajib. Nggih. Kula ulangi sepindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banter kompak Mas, mugi-mugi sing jawab salam kula dongake menjang dados ahli swarga Bapak Ibu. Amin. Lucu panggian kali dalam sak rencang Campursari Sri Tanjung. Saka ngendi nih Mas Ayu? Kadosipun saking suruh menika. Saking suruh pimpinanipun Nyi Menggung Mbak Sri Yogo. Aman iki anggenipun rawuh. Nuhun dawuh pepundhanipun Bapak Sarpin Ibu Suwarti Cahayu. Ibu Bapak Sarpin. Mbayangkari pinanganten kekalih Mbak Sri Natun kalian Mas Nur Musafa. Ngaten Mas. Iki ki aku anggar ngimpi kerampokan. Iki rokokku ki entek telung peneng ya niki ya. Sedekah ya Mas. Ya sedekah sedekah anggar aku lengas di mil rong bungkus lebar kita delik. Ora apa-apa ora bakal lokak ning saya kebak ya Mas ya rezekine. Ya kebak ning ya ki para copet-copet baru tikung gak ya. Donga minulya cahayu. Ngatur kesembahan nuwun kagem Bapak Dar. Bapak Sarpin. Bapak Sarpin sampun ngaturaken sak rincang melalui Campursari Sri Tanjung Mas. Mugi-mugi Pak Sarpin ibu sak keluarga pinaringan panjang umur, sehat rezeki lancar awet ngomong anak putu. Allahumma amin. Tetep pangan sampun. Uluk salam sampun. Wancinipun perkenalan. Perkenalan. Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Tak cinta tidak. Mata kita batakas
Hah, monggo. Nggih, tepangaken kula pun nami Didik Inces Sahrini, Mas. Didik Inces Sahrini saking Solo. Saking Solo. Iya, nek singkatan panjangnya, Mas. Oh. Nama panjangipun Didik Inces Sahrini si Sunyi, Mas. Asma Kinaryo Jopo. Nama itu punya arti. Inces. Inces itu putri cantik dari kerajaan. Oh, iya, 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 iya. Iya. Sahrini. Artis kondang dari Jakarta punya, rupane ayu, bodine aduhai, kulite putih mulus. Sahrini. Iya. Iwi-iwi. Apa itu? Si Sunyi. Si Sunyi. Enten singkatannya. Singkatannya. Si susu yang bisa berbunyi. Gini. Iya. Katak kusik ya nek sapi barangnya buri menang saya tak siaran sih. Iya. Si Sunyi. Artinya? Si susu yang bisa berbunyi, Mas. Harus dibuktikan. Ngaten, 3 bulan yang lalu Dedek terbang ke Thailand, Mas, operasi ini. Keluar negeri. Payudara. Iya. Waduh. Habis 300 juta, Mas. Aku wow. Request karo dokter bedae. Yes. Dok, aku pengen implan payudara tapi beda dengan wanita umumnya. Beda yang lain. Ngeri amit sewu mbak-mbak, ibu-ibu kena ditumok mau bakbek-bakbek. Oh. Gunanku enak suarone. Eleh ngapusi siliramu. Ora percaya? Coba-coba. Oke, Pak. Pak Sarpin namanya. Mang Mirengke, nanti malam Mang Bayangke. Bismillahirrahmanirrahim. Sek. Sayang. Iya. Kamu itu kok gitu. Lati. Coba punya Mbak Salsa itu bunyi apa enggak? Ini. Sini. Tekan kulit gue yang balik deh kok yon. Lah ya apa-apa mau kulit pede. Punyamu. Gue musah, Siti sah. Pucuk tak pucuk ya, pucuk ini kok yon. Waduh rain. Ya aja Thomas, nak diupan wedok asli. Wong lanang karo wong wedok tanpa hubungan pernikahan itu haram. Dan nek wong lanang karo banci ra apa-apa, ayu ra rupane. Dadi iso padha lolere kok. Sowan Pak Sarpen. Pak Sarpen, oke. Walah alah, kowe iki sinden apa gali jane? Semangat. Wis disiapi tonggo yo. Semangat. Nika Pak Sarpen wonten ngajeng. Ngajeng. Ingkang ngastawa rasukan warna hitam kejawen. Oke. Dung. Jenengane pun Pak Sarpen. Pak Sarpen. Ah, siang Pak Sarpen. Nggih. Kok saipel-ipel ngono ya, Mas? Kok ipel-ipel iki piye maksude? Ora, Mas Nun, mantune ra trima. Piye? Ngene, marata aku aja mbok uyel-uyel aku ra trima. Nggih, matur Pak Sarpen. Maksude saipel-ipel iki ora cilik ora gedhe. Ngono lho. Ora dhuwur ora Pak Sarpen. Panjang umur nggih, sehat selalu. Alah, mbok menawi enten request lagu napa lagu favorit Mbah Sarpen? Piye? Kutut manggung. Telakku rak brodo nek kutut manggung. Begini saja. Piye? Berhubung Sri Tanjung menika ngasto sinden-sinden terkenal. Terkenal. Ini ada namanya Mbak Meleh-Meleh. Mbak Meleh. Milenia maksudnya nggih. Milenia kok apik wonge nek kowe iki rapate apik ngono ya meleh-meleh ya. Nempi cici. Nek mboten nggih niki request saking putrane di depan. Nggih. Mengendaki caping gunung. Oh, nggih. Prayogi kutut manggung riyon derek menika amargi panas saking kamengku gati. Ngaten. Mbok menawa menika kelanganipun wayahe wis lingse lah pinarak diapit sinden kalih Pak Sarpen teng tengah. Oke. Oh. Nak mboten anu, nah Dik mele turun ya Dik pakai sendal biasa saja. Nempiroro. Pelak barang pelak selindro. Iki lamut ding aku. Oke. Siap. Ora seri mek pucet apa panjer muntek seri? Panjer muntek to. Biar mi ayam gosik pas leren kaya bos iki pinter lho. Tenang kel mi ayam kaya. Sepinten Mbak Seri? Amaya emos lingsir. Aku nak dadi sinden berarti jos ya. Laris Mas. Laris ya. Metengan. Dalam. Piye? Lha kok ngatur aku? Njakono dadi syarat.
Ki MC lho. Wah, ada masuk blas. Dede inces itu saja ya. Enggak bisa. Telaknya brodol ini. Iya, brodol. Nanti kerontoki. Ya sih. Tur kerok kok gung tengah kene jujuk wae. Statusnya wes. Statusku mah wes. Mbak Inces, Pinara, Jinejeran, Pak Salmin. Kali dipijet-pijeti makanya. Oh ngerti. Aku udah disini putra mantune lho dicemburuni. Boten, boten. Nah dicemburuni. Jadi keselnya Pak Salmin kesane rati hilang. Gak nganu kan mijeti mas malah. Sing bawah apa sing atas pak? Waduh lagi, lagi. Lho kalian pernah nari tau mas Gareng? Iya. Nek bawah niku suku, nek atas niku pundak. Pundak. Bawah apa atas pak? Pundi, bawah apa atas? Napa baik. Tengah? Kalah. Ya, tengah ya apik. Ya apik. Nah, mas, nah, tengah tetap, lho Mas. Tengah iki tetep apik, monggo tenan. Pripun? Kula nderek atas riyen mengke tengah nembe bawah. Ngisor. Dadi ya. Urut cekon dhuwur, tengah ngisor, Pak. Ben awet urip, awet awet ngomong anak. Nggih, no, tambah sehat terus. Amin. Ya. Ndur ketok kok. Mbak Plexi dalah Mbak Inces. Pripun? Kang Gareng sampun nampi. Secolo. Nawolo menika layang serat. Nggih. Herek-herek dret dari keluarga besar Bapak Sarpin. Nggih. Lumantar amplop menika kepareng ngersakaken lelagon wonten Pentil Kecakot. Bojo loro satu rasa cinta. Oke. Okay. Mengkit setunggal mboko setunggal Cahayu. Nggih. Ning Mm-hmm.
pleksi nyarengi menika pratandha trawaca jengaripun penganten kekalih wonten ngajeng daya-daya bapak miwah ibu rombongan pisan kepareng badhe nyuwun kondur kepareng ndongaken sak margi-margi pikantuk kanugrahanipun Gusti dalemipun sewang-sewang selamat lujeng Allahumma amin. Amin. Monggo. Jadi Mbak Enca suki dari among tamu nggih. Telepon kleru nampa sumbangan lho kaya. Garwa kekalihipun Pak Sarpen nggih. Malah sumbangane kakek kowe kojur lem lem kaya. Sugeng langgahipun para tamu. Ndang pinter enek tak ibu barang saiki Pak Edian. Biar ora kon ngetak. Hombe. No rasa kayu rasa kayu ngono ape nak karo kowe aku rasa kayu rasa kendang iki iki laran se bubu omben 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 Garapan Solo nih kayaknya. Toro yang nyambut kowe, oe ea eyo lu. Mas ini 12 ngendangnya mas dengan ngatera-teranya. Oh alah lem. Kita e bandar dadu karo bandar remi. Iji, angel kandangannya nih. Nah iya, masa radio mpain mbak ini. Walah mbak ini ramain kok.
Solo barang kok garapan Solo kok radi ompake. Dadu karo camjiki, Mang. Aja dak sia. Bos. Iya, bos. Elek-elek koyo ngono iki, bos, lho. Ayu kok. Ayu. Wingi tak lem ayu tong nesu. Wingi ngecek elek ayu tenan ya. Yang klik. Saben bengi kagem Pak Sarpin pokoke kula kae bonus bawa. Ngaten. Biasane niki kula nak bawa ngenten iki mboten saged kok awan iki apal. Lah kok iso to, Mas? Lah ya mergo enten AME wae kok. Hanya wang. Kompak seneng aku lho. Jeneng tempat iki, Dik. Kajeng pipis ora masak kona ye to apal ya yen memajang mong anggo jano Wetan kompak belas ya. Wetan kompak. Wetan masalah. No. Ini kalau patus kayak anget-anget rin sana kompak. A.M. Kembang wae weton hang gunung asik di sana ya. Aku nek ayakne kene tak koyo wong lumpuh to, Mas. Ya harus berdiri kan semangat. Berdiri di depan Pak Sarpin sama keluarga besar. Anakmu duduk dene koyo wong lumpuh. Berdiri kan semangat. Pak Jasmuti kan nyawang bokong kuwi mlungu ae. Mosok, Dik. Iya. Wah, ya. Pak Jasmuti. Pacitan. Koy-koy. Pacitan. Sutuh janji ini
panas udan-udan panas aling-aling capeng gunung sehup piye nek aku mah kleru ngajak kanca lah ngapa klungdek piji-piji klungdek pinem-pinem mulo nak latihan ki aja do alesan main ngono. Baleni, baleni. Ki Sri Tanjung lho. Yo. Klungdek. Sik ketake ora kompak ndak? Nak nek obok-obok kendang. Obok-obok kendang. Teng teng kleng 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 ngono lho kok. Oh, baleni. Oh, rada mudeng angel kok ya. Oh. Klungdek kleng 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 klungdek. Kling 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 kling. Lah wira yo kompak dipirsani piyali akeh lho. Mas Wit monggo. Monggo baleni. Oh kudu digayeng. Kleng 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 kleng. Kling dit kling kling kling. Kleng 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 kleng. Yo maksudku kuwi. Ning yo tabane yo diurutke to cok. Apane? Tabane masa ora urut. Sarone muni. Oh kaya isin aku lho. Ono. Kaya yo baleni. Lindek. Piye nah, Mas Gareng? Pak Sarpen? Piye? Mengke mbok menawi ajeng dipotong 500 mboten masalah iki. Niki mboten kompak ya gone kula tigo. Aja salah. Mas Gareng. Nun, aja salah. Piye? Iki mau wis enek sing takok. Tak kok piye? Seruwing-seruwing Sri Tanjung ki nek teko kene iki pira ngono. Ngene wae. Didol murah sing penting awake dhewe iso melu. Oke. Heeh ya. Ngaten. Iya. Bapak Jaswati mengke saged hubungi Mbak Sri menika. Oh, Pak Jaswati mengke saged ngebel Mbak Sri. Ning pesen sisan, Pak. MC-ne kula ngoten biasa. Niku entuk job mboten neng ngejak kula. Yo baleni, tlung dek. Surabaya pasaring Gresik raparacaya dijajal dhisik ala kentil ati ala iya ala kentil ati ala iya ala kentil kentil ati rasa re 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 tere men de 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 yo tere men de apula bali tere men de apula bali tere men de ngetan bali ngulon candi setya ora kelakon tuku panci neng Karangayu artinya najan panci rupane ayu tlung dek teng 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 tlung dek teng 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 piye tapuk cangkemmu lho lho aku kan ngelaruh jenengan tau mas minggu ora rampung-rampung nambale kuwi neh. Oh ya weh. Oh iya. Tuku panci neng Karangayu najan panci rupane ayu. Assalamualaikum. Leng deng dong deng dong leng cang deng deng mas iki jaman-jaman semon ini mbak kok orang iya gujuni mbak ngerti ya. Eh, mbak iki unik lho mas, unik. Unike balita. Didukani piyayi lho. Lho giginya belum tumbuh kok. Anu kan, kong, kong. Alah, mas. Nek balita ki kudu harus disayangi. Mas Gareng. Nun. Balita ki kudu harus disayangi, dikasihani. Iya. Ah, dede. Iya. Mi enten. Nana. Mas, ora lho. Gareng mirsani mbak aku nak udut ki pas ya.
Aja ngenyak lho. Mbah kakung wis dadi tuwa jenengan belum tentu dadi tuwa lho. Ngono lho. Mbah iki wis dadi tuwa jenengan kan belum tentu dadi tuwa. Ya ta? Namanya siapa? Hai Dede, mi enteng. Mas, Mbah Kakung nyawang aku kok sajake piye ngono ya, Mas? Kok penasaran? Penasaran. Mbah Kakung penawi Mbah sinten, Kong? Pak sinten? Pak Supardi. Pak Supardi. Sehat selalu. Alhamdulillah. Mas, kepanggih kali Didik Sari niki nek ora afdol nek ra cipika-cipiki. Lah iya lho kok. Kenang-kenangan saking putune jenengan, Mbah, monggo mangsun. Bibir. Mbah Parti lho mesa-mesa gemuyune lho. Pripun rasane, Kong? Gurih. Nadyan wadon klundhek on sarta. Lah ngapalke kita nak lali aku kok yo. Lanang inu klundhek mane banyu. Sampak bene yo oh kok nek sing 6 kan nek sing 3 ki arep ngisinku eh bos unike Sri Tanjung ki ngene lho Mas. Kan ora iso bali otak aku karo kropel kene. Ora raken lho. Kuwi bose lho kuwi lho. Kuwi bose lho. Oh, kene 6 kene ana bae 3 yo. Maliane aku mbok apusi ora apa-apa. Suwe ra tau nabuh yo bose kuwi, ngono lho Mas. Ngono yo ketak-kete nang ngarep dhewe kok yo. Ndek zaman pe Oh,
Jangkrung Seritan Jawa Tampung Sari. Selamat ibu Selamat Tampung Fokus Putra Martiri Alki. Dan acara ini juga sepenuhnya dari Putra Mandiri Audio Sri Tanjung Campursari Pipon Production. Dik, aku lo cek terima karo seliramu lo cahayu. Kadang wis tak coba lalek kene tanpa seneng. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu nang endi. Pirang taun anggon golek seprene turun bisa nemoni. Wis tak coba
tresno sliramu. Upamane suwe wes mulya lila aku lila. Ya mung siji dadi panyu dari Sri Tanjung Campursari Indonesia. Dan dengan satu lagu ini saya mengingatkan untuk mantan saya ya. Oke, bersama Campursari Sri Tanjung Indonesia. Solo. E-A-H-E. Sri Tanjung. Sri Tanjung Campursari. Yo. Lawa guru, bikin bocoro.
Dan yang terhormat dari Mas Edi Jakarta. Ini Mas Edi Jakarta. Ini spesial untuk kedua mempelai. Semoga hidup rukun dan bahagia. Amin ya rabbal alamin. Yen aku kangen, spesial buat Pak Edi dari Masih buat pengantin. Kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Wow, terima kasih. Tepuk tangan dong buat Gareng ya. Rane udah tepuk tangan aku belas walale. Yen aku kangen-kangen karo sliramu tak los-los potongmu nang dompetku. Bagus. Apa kowe ra krasa? Yo, masuk ngerti. Tak batin saben dino. Ra Campur Sari Indonesia Vibon Production Putra Mandiri Audio Vibon Production. Terima kasih.
Terima kasih Pak Edi, keluarga besar kedua Pompong Laiwal. Dan ini masih memenuhi permintaan lagi, Mbak. Ini yang punya. Oke. Hiduplah Indonesia Raya. Tutuk lambi anyar. Thank you.
Wow, terima kasih. Mbak Risti Setia, Sri Tanjung Campursari. Terima kasih. Matur sakalangkung, matur tenggu, matur sumbah nuwun. Thank you.
yang cantik. Ya, sini dulu. Ya, gimana Mas? Ini ada permintaan lagu lagi. Ini spesial dari Mas Kamto dari Bekasi. Thank you.
Sinar Hermata sudah ya mas. Hah? Ya soira ketemu karo bapak untung kok mas gareng kaya. Rolo monlem. Hah? Mbak Mele dalam Mbak Inceseh ini ledek bapak menikah saking Solo Karto Kalis Purwodadi. Monggo piyai sekawan tinggal panggung kula dereken. Elo hayo. Lu lu. Ya ya ya. Iya. Iya. Monggo bapak. Nah. Oh hayo.
Mbak Nuwun Pak Lipur sawet tawes atur pakurmatan sampun Mbak Mele dalam Mbak Ayu Inces Syahrini. Oke ya.
satu lagi ya, Pak. Oh, kita putih kecerah. Oke, sama-sama. Thank you.
Mas. Oke, kayak Mbah Antong ya. Rungkat dendean dengan goesik paling tak sayang pondokku melayang dengan tenang. Yeah.
Wow, terima kasih dan dari Sri Tanjung Campur Sari Tanpa Terasa dari kami akan memenuhi permintaan yang punya liwung versinya Jaipong Kendang Guling. Mbak Risti sama Mbak Salsa, monggo. Hey!
Oke, mana ini lanjut enggak? Oh iya. Oh iya tante, udah tante. Satu banding dua. Tahun 4 rasa dari Sri Tanjung dengan menurut hormat ini satu persembahan menurut perintah dari Mas yang punya bojo loro truk tak endeng genep-genep iki kok dibagi ciro lo. Hey. Bonang, bonang, gong, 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 g
Berkah bersama Sri Tanjung Tamu Lestari Indonesia. Sukses, terima kasih. Banyak rezekinya, semakin sehat selalu. Sebagai penuh, betul. Matur nuwun.